Ragen bergoyang masuki mas. Mas Ahmad, Mas Partono, tak keyol tak kedil. Ayo Mas Ahmad. Monggo keluarga besar genap. Ayo Bekasi. Pak Nyono monggo.
spesial kagem keluarga besar Sragen. Kaya ratoyan pengen ngombe rasane mandeg nek gulu wong bagus kau pengen jiwa rakyat matur nuwun kowe bingung rasane pikirku padha ngeteni bisa spesial kagem Mas Ahmad sing duwe Cengkareng. Yang mana? Mas Ahmad. Ahmad. Monggo. Mas Ahmad. Pak Parlan. Ahmad. Mas Ahmad. Mas Ahmad. Mas Ahmad. Yang mana? Yang mana Mas Ahmad yo? Marani Mas Ahmad. Dikuat Mas Ahmad. Tante Mas Ahmad. Yo maju. Siang Pak Toro
Tajet. Loh, nggih niki diaturke udan kangen tan kantor Pak Sukiman. Hari yang mantap. Ya toh. Gemes aku. Kamu itu makanya punya TikTok apa enggak? Aku ora duwe aplikasi TikTok aku nih anyel lho. Lah iya micet ae. Lho itu. Ayo Astagfirullah. Hari yang mantap. Neh. Oke, bare Dik. Ya. Hari yang aneh. Harian pas Mbak. Ojo ngono kuwi. Gak iso aku rek liyane kuwi. Oke. Piye? Oh, sing sering Pak Sukiman iki to. Coba. Oke. Uker. Oh lah, lamaku Mas. Oh iya. Nah, sing seru. Oke. Uker. Wah, penak Rik. Maksaman ta, Mas? Bang. Lagune udan kangen Dek Erik. Cicak di dinding, diam berayap, retak seekor nyamuk, lalu ditangkap. Iki syuting kaedan iki. Gorku tidak. Aduh sedap. Assalamualaikum. Yang mantap. Astagfirullah. Isa mon. Aisyah. Ya Allah, alhamdulillah saiki dadi Gus. Wah, iki kok Ayo. Garuda Pancasila, aku lah pendukungmu. Patriot proklamasi setia berkorban untukmu. Pancasila dasar negara sekop adil makmur pribadi bangsaku. Ayo maju, ayo maju. Maju wani ora? Wani ora kowe? Sing ibot nesu. Nyeluk aku minimalis ngono ya nyosor ae. Sing ibot nesu. Sing ibot mumet. Lagu udan kangen. Masya Allah. Pak Sukiman, monggo, jumeneng. Spesial buat Pak Sukiman, keluarga besar Kakung.
cakung. Cakung. Sampai iso teko kene. Terus Cakung geger. ala nek pundi-pundi iki geger, Mas. Kowe ngerti Yanto eble-eble karo Prasini bengi arep mrene direwangi metu-metu priyo. Mas ngerti apa ora? Wah, Ning jaba kaya aku nonton demo ning kene aku nonton bemo lho, Mas. bemo iki ya. Bareng aku nyawang ning kene Mas nonton bemo tenan. Aseme apa dipadake bemo. Nganti kekowo ning ngimpi kambang-kambang sliramu wis teko jroning ati dadi gelo tak goleki sliramu ora Aku cilik gaya, aku cilik. Ayo. Wis pirang taun lawase ana kene konten lokake antu-antu konku nunggu nganti putih kabeh rambutku wong ayu enggal bali kanggo nambah ikatan ati adyan sakat depe netro ati lega muga antuk dereng bar Bu nyuwun tanduk alit no Pakde. Apa balaske wong lali ra kelingan. Oke, baik. Nganti kekowo ning ngimpi kawang-kawang silam wis teko seneng ati dadi karo tak goleki sliramu
wong lali ora kelingan asik aku iki lupa ramamita yo pamit lunga ning Semarang ora ngerti yen kowe sujanan bablaske lali janjine Mas. tak apal aku nih Heh? tak apal Gak apa kaya apa ora. iki diajar karo anu Bung Nembang iki Lah ya, tanjakno kali Mas. janjine Dek Dek Ya, Dek kimcil-kimcil. Dek Anjar Dek Ragil Dek Fitri lali janjine Ya. mangke juragane ninggal katresan ya Mas Mama eh nyawer. diaturke siji bapak siji Bapak joget. kono anu nih hah Rame Mas ning kene rame kene lho kula kene. mboten sah Pak Nyono lah rame Halah. karo Pak Nyono mosok yo Aja kaya ngono lho Mas, nek diceluk ya rene to Mas. Nyebar kodong koro lho Mas. Manuk cilik gaya. ben cilik penting suwe Suwe apa? Suwe ra uyep-uyep ngono kok. suwe rawi we bang nek uyep suwe Heh, gugahane malahan. Ayo. bola bali kok cemburu dek rino wangi kowe ngajak padu tak rewangi awakku kuru ora ngerti yen kowe cemburu Cemburu. bar ki bablas lali janjine Tuwekan barang cemburu. oke Bablas ki lali janjine. bablas ki lali janjine Ya. kimcilnya Mbah Kidang Yo, diajar tanjakno. Dek Ragil Dek Fitri kowe karo aku Ora itok cemburu Mas. Sampeyan wingi lunga ngajak padu. spesial mamangku gati Bapak Nyono Ayo Pak, Ibu. Ibu, ayo joget Bu joget dulu ayo. Aku nyanyi. Dina minggu sing Baris berbaris. Matur suwun. Terima kasih Bapak.
Lanjut, Pak. Yang itu belum, Pak. Janjane kowe nong Kelakatmu saja